ana sing maju. Rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja juntang. Ana kawan Bagong. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didhepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangake Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latur seminggah. Kon biasa landan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup saobor. Ndadosaken gating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening Dewane Ical wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Glang-glang jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali karang Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amasrawata jamrate manyeng panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju ning ngarepe Prabu Baya. Tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Ais aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhek. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo nata Mandura. Kowe ngilani cacane nata Mandura Prabu Baladewa. Ade kowe ada becet cedak kare. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati ta mati dhisik. Wah!
tan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu Bagong. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrampa badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu, aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Yai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh Batobat. Gumun aku ning atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat gumun ke tak jiut Radarana. Batobat mau mengko. Tenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke pisan yo kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Batobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Batobat. Keringetipun ngantos kados mengkaten menika. Batobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele tabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Batobat. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh. Wipana kawanku Bagong. Enten apa? Lah niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine. Ndika ndara betah kaliyan anak kula Bagong. Nun, maju mrene. Enten apa? Maju ora sakuke antakon Bagong. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung.
Kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali. Ora nyono babar pisan. Jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong. Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungso ingkang aran Bagong ing Waninggebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong, nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna. Lah kok dadi kowe wani bakal ngebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati wis sumuk nyawamu kepengin tinjo ngakhirat kepengin mruput sowan pangiraning Gusti Maragage kowe matura apa kawan Bagong. Piye to Pak iki? Aku kira ngopo-ngopo ning omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono. Ora sakokean gunem tanpa guna. Aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndumbani karo karepe anak. Aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni. Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan, Gong? Mbok ya sing apik. Kurang amu apa to kowe dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono. Mula wektu dina iki kowe ngaku apa kawan Bagong. Ora ngaku aja kelakon bisa tak longgo parung wadukmu kene marganing Paduka. Mlayu ale, mlayu Ndara Janaka. Niku anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka. Lah dalah Janaka ora meper marangmu bal-baling kanepson. Wekasan rada ndhisiki lakune lawan aku. Tumuli tekan kene bakal gendhasi karo anakmu Kakang Semar. Ah, nika lho Bagong dioyak-oyak. Lah dalah. Ayo terus yo. Lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkaning Ndara Janaka. Ya ming gandeng Bagong iki anakku. Nek nganti cilik lara gedening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki. Wah, sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka mengsa aku kok dadi ngebang karo Ndara Banowati ki njur aku ki ndek kaya apa. Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Monggo kae nek ngoyak wong nek urung nganti pati-pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis, monggo ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggih segala iki rame, monggo iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Ya wis do sayah mesti.
angkringan ya nglalu wae aku mbangane urip. Bagong wonten jawab. Wah, dandane ya tuwek. Arepku ki dadi enom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, kowe nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Gitik. Wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuwe sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken dawuh ulun paringi budal ning daratan. Nun nggih, ngestakaken dawuh Bu. Piye? Ora ngira babar pisan to, Pak. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa, ya terpaksa. Tobat to. Iya, temonjat. Tobat to. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku, Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih iki lho Ra Bagong. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa matur semanding kaliyan Ra Bagong. Iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Ra Bagong. Iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten iki. Menika keunggulanipun Ra Bagong. Iya, ya piye meneh Karang. Mbuh iki. Iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pundi apa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku karo kowe ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe ranas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ning Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak uyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok.
Kakang mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika? Tobat sing pangapuramu ya Dimas. Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku masalah aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken? Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresna karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tenatone wis ora ana. Dengar. Arep omeng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong. Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati, tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Mejanani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinju akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor. Omonganmu sak penake dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Mboten menapa pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserok banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece, mboten kula remen. Wae sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas menang-menang tak butuh. Inggih. Kok ya wis to ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak. Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebih. Wela dalah. Koko Prabu merisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng marang paduka golek jago wonten pundi asta melaku.
ana pendhita Janaka kasinggihan kok le nyadi men Penemban kowe sapa nyuwun prisa dhateng kula Begawan Godo Githik Godo Githik nggih pertapane ngendi Ngebong pendhita omongane ngawur ora dipesen kok momen dijenengi tok pertapane ora dikeki lho sing jenengi sapa rahasia anjur dibadarke saiki Penemban Godo Githik wonten dawuh sampean sinten sinuwun aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang nek kowe urung kenal nek aku wis tepung ingkang wingking sinten Raden Janaka Titis pendhitanipun Titis kok ketinggal pasuryanipun Raden Janaka kok ketinggal sluntrit apa sluntrit jelek-lutrut sluntrit jelek menapa bibar kecalan sesidemanipun kok ngene iki napa Janaka wonten dawuh kowe iki mung kurang titis tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti Godo Githik kula wonten dawuh aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira jelas yakin tak tulungi ana maling nang negara Astina jenenge Bagong ora penyakit sapa sing penyakiten sapa mboten wonten nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti wis to njaluk apa tak turuti dadi manjan kepara nyata nek Astina niku wonten maling to iya manjan ngono wah keparat ku arepe kula tandangane sinuwun kok sinuwan kula tandangane keparat Koko Prabu mbok kula dipun maringi dawuh sinten kok saged lah iya mulane kowe iki takon ngati-ati takon sabar wong lakone kaya ngene to aneh to aneh lha wis didelok wae nek ora percaya yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna tobat nganti wis entek tisu pirang-pirang angger diambung klomoh ra seneng iye ra seneng tresna Kang Mas tresna piye to kowe ora tobat ngambung kok kaya ndilat aku nek rada ora penak atiku mboten sekecanipun dos pundi aku sing ngambung terus ora ana balasan babar blas mbok aku iki diambung ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika sithik ning muni oh iya aku wingi jero ning muni tobat isa-isane nglakoni
Pendhita Armati ndene. Armati matamu. Lho. Suarane apa padha karo aku padha wae. Iki sing gawe masalah. Nganti aku doya-oya karo Ndara anu Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo.